Alhamdulillah kita panjenengan sedaya tesih pinaringan bocoran. Jadi bocoran gambare donya. Jadi gambare donya niku dipun bocoraken dhateng sedaya umat ingkang percaya kalian nabinipun Allah Subhanahu wa taala. Terus Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku munggah dateng kampung asline menungso. Nek niki lak mboten kampung asline menungso niku. Ini langit ke-1. Jadi langit ke-1 niku nggih koncone niku Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Niki langit setunggal. Nah, Nabi Muhammad niku dibeto teng langit sampai langit 7. Langit di mana di situ asal muasal kampungnya menungso. Nah, pun sering dipun ceritakaken kali kita panjenengan sedaya namine Isra Mi'raj. Tapi Isra Mi'raj niku salah satu ingkang dipun linuriyahu min ayatina, setengah saking tondo kekuasaanipun Allah niku Rasulullah diperlihatkan. Jadi diperlihatkan napa? Diperlihatkan dateng buku induke donya. Niku dadi donya niki gadah buku induk. Carane wong sakniki niku gadah blueprint. Jadi gambare donya niku dipun paringaken mangertos dhateng Kanjeng Nabi. Nggih niku sing dadi pandangan hampir semua orang tentang dunia. Nabi Musa kalian Nabi Isa niku nggih memberikan gambaran kepada umatnya tentang catetane donya niku. Nah, mereka menyebutnya Tabut Sulaiman. Sakliyane niku wonten bangsa yang sudah juga pernah dikasih kabar tentang catetane donya. Bangsa Yunani niku nyebutipun kotak Pandora. Nah, kali dateng Kanjeng Nabi dipun paringi mangertos bahwa catatan itu ingkang dipun wastani Lauhil Mahfud. Nah, catatan yang terjaga. Jadi catatane donya niku sedaya wonten teng mriku. Termasuk catatane menungso. Termasuk catatane menungso, dadi menungso niku jenenge sapa? Bojone sapa? Niku. Engko nek sing mati ini kapan? Kesandung jam piro niku enten teng mriku. Niku catatane menungso. Jadi catatan-catatan induk dari kehidupan itu ono teng mriku. Nah, salah satu catatan yang diberikan dateng menungso niku tergantung zamannya. Petunjuk pemakaian dunya niku enten. Sing dipun paringaken dateng Nabi Musa niku naminipun Taurat. Sing dipun paringaken dateng Nabi Isa naminipun Injil. Lah sing diparingaken dateng Nabi Muhammad niku naminipun Al-Qur'an. Mula bal huwa Qur'anum majid fi lauhim mahfuz. Jadi gini. Nih. Yang pada akhirnya manusia-manusia besar itu menjalankan hidup dengan downloadan niki nek cara wong sakniki. Dengan blueprint yang didownload. Sing cekelan Taurat niku. Niku ketika dia berpegang teguh pada Tauratnya. Niku yo tatas dunya niku. Apa yang dibutuhkan oleh dunia dan apa yang akan berkembang di dunia niku ya tuntas. Termasuk sing diparingke dateng nabi sing luwih lawas riyin malih. Nabi Daud namine Zabur. Niku sedaya niku king mriku. Lah mila donya niki nggih. Niku sedaya niku berubah dan bergerak. Itu hampir semua dikendalikan oleh catatan-catatan langit. Nek panjenengan pengen ngertos, isine donya sing koyok ngeten iki niki berawal dari rumus-rumus yang ada di dalam downloadan langit niku. Rumus yang ada di dalam Zabur niku, di mana dari situ zaman itu menungso dikei pengertian bagaimana dunia dan logam. Niku ngantos sakniki. Zabur niku dengan rumus-rumusnya niku mampu memecah logam. Dan hari ini adalah eranya logam. Kenapa era logam ini begitu niki? Syuting iki yo ya logam. Pesawat niku ya logam. Komputer logam. Handphone logam. Bulldozer logam. Dan kenapa pemenang industri-industri logam niku tiyang Yahudi? Soalipun Yahudi tasih mengembangkan disiplin ilmu yang ada di dalam kitab Zabur. Mulano bintang yang dipakai oleh orang Israel niku bintang David. David niku Daud. Hampir seluruh rumus-rumus logam niku ada di dalam Zabur. Mulano Nabi Dawud niku ahli logam. Sampai zaman Nabi niku logam berpengaruh. Perang nggih ngangge logam. Baju perang ya, baju logam. Maka wong sing cekelan Zabur survive teng donya. Nggih. Bar ngoten niku Allah maringaken kitab naminipun Taurat. Dicekel malih kalih tiyang Bani Israel. Dengan Taurat sampai hari ini mereka dengan disiplin-disiplin ilmu yang ada di dalam Taurat membangun teknologi, membangun peradaban. Kami peradabannya dibangun mulai dari Palestina ke barat sampai teng Eropa, sampai teng anu niku. Niki tesih peradaban Taurat. Ketambahan peradaban Injil. Maka orang yang berpegangan Taurat, Zabur dan Injil uripe enak, bisa memberlakukan dunia sesuai dengan petunjuk kitab suci. Tiba-tiba Allah menurunkan print out yang sama, namanya Al-Quran. Sami-sami بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Cuman diturunkan dateng Kanjeng Nabi sing panggonane mboten umum. Selama ini selalu diberikan kepada Nabi niku saking turunan Bani Israel dan mereka menikmati betul perkembangan dunia. Ojo dikira sampean lho nggih. Nah, milo begitu ono print out malih niku blueprint namine Al-Qur'an kok dikekno nang Kanjeng Nabi, antarane trimo gak trimo, uji kekuatan, apik-apikan, pinter-pinteran. Wah, itu. Nah, niku sing paling abot kanggene Kanjeng Nabi waktu niku. Milakno masa lalunya sebelum Nabi niku ya tesih kuat. Nabi Muhammad akan membangun masyarakat baru. Nah, niki nek mboten rampung, ngoten lho cara bahasa gampangnya. Kalau ini enggak selesai, Nabi Muhammad dadi nabi, tapi penikmat-penikmat kitab suci, pengikut-pengikut Nabi sing saderenge niki sami-sami tesih eksis. Carane gampange ngoten. Nabi Muhammad mulai punya subscriber carane. Punya follower, tapi follower Nabi Dawud, follower Nabi Musa, follower Nabi Isa ini nggih tesih eksis. Karena apa? Dengan kitab suci mereka juga bisa mengendalikan dunia. Lah mula anak-anakku sekalian, ojo mbok kira bahwa dunia yang sekarang bergerak ini itu tidak bersumber dari kitab suci. Lah itu yang harus diselesaikan kali Nabi. Mulakno sampai nek pengen ngerti kenapa Isra Mi'raj itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kenapa Makkah sama Filistin? Karena sumber agama yang satu di Mekah yang baru, yang lama masih ada di Filistin. Dan sama-sama kuat. Niku, sama-sama kuat. Milo Al-Quran tegas menyebut alladzi barokna haulahu. Di antaranya dua-duanya ini berkah semuanya. Dan tekanan paling berat datang Kanjeng Nabi wekdal dadi nabi, mengeluarkan mulai dari Iqra itu sing nantang iki mesti wong iki. Jadi penentang-penentang Nabi niku nek sing teng Mekah ngoten mboten pati abot. Wong Quraisy niku nglawan Nabi ngoten mboten pati angel, ndak terlalu susah. Karena apa? Mereka tidak punya kitab suci, mereka pagan, penyembah berhala. Ngurusine rada enteng. Karena tidak berpengetahuan luas. Jadi nek gak cocok ya ngejak gelut ngoten tok mawon. Jadi mulakno ndak terlalu berat ngadepi wong Mekah, wong Quraisy iku ora angel. Karena tidak punya pengetahuan yang mendalam. Jadi mulakno ceritanya karo wong Quraisy iku namanya gelut ngono tok nggih. Embargo ekonomi, dadi nek ora cocok di embargo ekonomi. Nah, wong sugih niku ngadepine gampang. Nek ketekan sing luwih sugih mesti prei. Mulakno kalau urusan ekonomi dihadapi kali Siti Khadijah ngono pun beres. Terus nek gak cocok, wong jenenge wong ora patek pinter, tidak berpengetahuan mendalam, ngejak gelut. Gak cocok ini gelut ae. Makanya ngadepi wong tukang gelut itu ya gak angel. Sing mlebu Islam Sayyidina Umar pun beres, wis mikir ngono. Padha kendele udah rampung. Tapi tekanan-tekanan dari basic Masjidil Aqsa, Masjid Palestina itu berat. Mulai dari tekanan-tekanan pengetahuan terhadap Rasulullah. Asal usul kenabian, cerita tentang kenabian, kisah-kisah yang ada di dalam kitab suci, kan ditakokno kabeh. Dan itu tidak bisa dijawab dengan analisa sosial mboten saged. Itu butuh jawaban-jawaban yang bersumber dari wahyu. Mila wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wahyu. Sampeyan pernah enggak membaca kisah-kisah kenabian sing takoke abot-abot iku kok wong Quraisy ngono? Mboten enten. Wong Quraisy yo ngejak gelut, pateni ngono. Kanjeng Nabi sembayang di kei tletonge unta. Ya segitu-segitu aja. Mboten pati angel. Tapi yang membuat Nabi gelisah itu kan ketika ditanya Ashabul Kahfi ngono. Iki, oh, sampai ya Allah, Bril, Bril, kok ora teko-teko, iki ngopo? Ngono sampai Kanjeng Nabi begitu. Ditanya tentang asal usul kenabian. Ditanya asal usul Nabi Ibrahim. Bagaimana menjelaskan Ka'bah? Bagaimana menjelaskan makom Ibrahim? Bagaimana menjelaskan Hijir Ismail? Bagaimana menjelaskan Sofa Marwah? Bagaimana menjelaskan nopo Jabal Rohmah? Itu bukan dari orang Quraisy. Itu dari orang-orang yang memegang kitab suci yang ada hubungannya sama Filistin. Nek wong Mekah ngono ora ngerti nabi kok. Jadi tidak, mereka nggak akan bertanya tentang kenabian. Wong Mekah niku mboten ngerti nabi. Milo dokumen Al-Qur'an kan namanya wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi sing ngerti nabi ning Mekah iki namanya Allah. Wong Mekah nggak ngerti nabi karena ditinggal Nabi Ismail wis kesuwen. Kaya wong Ngajum ini sing ngerti kiai, wong tidak pernah ditinggalkan ya. Kiai, mulane kula teko bengi-bengi ya isih kenal, oh, iku Kiai Muwafiq ngono isih kenal. Tetapi nek kula ngeten iki terus teng pedalaman Irian lah dikira tim pemburu babi lho. Karena tidak pernah ngerti nak kiai. Sami Mekah. Jadi makanya sampean kalau baca Sirah Nabawiyah, pertanyaan-pertanyaan berat itu tidak pernah dari orang Quraisy, ora ono. Cara cah sekolah, cara anu mboten enten pertanyaan yang paradigmatik ngono mboten enten. Epistemologis ngono mboten enten pertanyaan. Pertanyaan ya sepele-sepele, misalnya terus Quran ya meng disaingi alfilu malfil, saingi ngoten iki tok. Oh, menyeneng wong ora pati pinter. Tapi nek sing saking niki berat dan dua-duanya mengendalikan dunia. Sebagian besar perjalanan yang ke apa manusia yang bergeser ke Romawi, ke Eropa, niku pun cekelan Injil, cekelan Taurat. Sementara Islam itu baru mulai ada di Makkah, dereng berkembang. Nembe entuk bolo ingkang dipun sebat walladzina ma'ahu. Terus gegeran ngoten niku tok, asyiddau alal kufar. Terus tesih sekitaran mriku rekonsiliasi, ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhim min atharis sujud. Masih seputaran itu tentang bagaimana rekonsiliasi muslim kafir, mualaf, mukallaf, mukallaf, mukallaf. Ini seputaran itu. Dereng berkembang, gambaran tentang Islam yang berkembang niku tuh dereng mlaku zaman Nabi. Tapi pun digambarkan dzalika matsaluhum fit Taurat wa matsaluhum fil Injil kazar'in. Islam itu sudah digambarkan di dalam Taurat maupun Injil kazar'in, koyo tanduran. Tapi kan masih belum bergerak keluar tanduran ini. 100 tahun lebih, 200 tahun lebih, bahkan 400 tahun lebih, nembe bergerak ke Eropa dipeto kalian Torik bin Ziyad. Baru di abad pertama Hijriah Islam lagi bergerak ke Cina dibeto sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Baru di abad itu satu orang bergerak ke Afrika namanya sahabat Salman, sahabat Bilal. Menjadi bergerak ke Nusantara maupun tahun 1400 dibeto kali para wali. Sementara sing Yahudi sudah bergerak ke Eropa, sudah bergerak ke Romawi, wis mlaku kabeh. Iki paling enom. Wis kazarin. Nah, kita baru kazarin, harapannya akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Niku. Lah niki lak kudu dirampungno niki. Karena kalau ini ndak selesai, konslet ora ono enteke. Karena sama-sama mengklaim pemegang kitab suci. Niku. Dan kita masih pakai kiblat yang sama dengan Yahudi Nasrani, kiblatnya tesih sami-sami Baitul Maqdis. Tapi ajarannya beda. Ayo, iku lah harus wong sakniki harus ada resolusi terbaik dari sesama pengikut ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa rumitnya jadi nabi ketika follower nabi lama masih ada. Niku untuk ora ketambahan siji maneh. Nek ketambahan siji maneh umatnya Nabi Idris ngoten tambah ruwet maneh. Untuk umatnya Nabi Idris yang tidak ikut Nabi setelahnya bertahan di daerah Iran sama Irak perbatasan. Jenenge Sobi'ah Mandaiyun sing teng Al-Qur'an disebut Sobi'ain. Ahlul kitab lah enten namanya Sobi'ain. Itu untung di situ. Lah nek terus tuplek tadi siji teng mriku. Oh, tambah ruwet maneh niku. Nah, ini harus ada penyelesaian tanpa harus saling terus membunuh. Nah, niku mula akhirnya penyelesaiannya ya dikembalikan kepada pelaku sejarah. Makanya untuk membekali Nabi terhadap pertanyaan sama-sama turunan Ibrahim itu, Nabi dibeto teng langit dipanggih kali Nabi Ibrahim untuk mengklarifikasi itu. Mulane terus dijelasno tentang bagaimana Nabi Ibrahim masuk Mekah pertama, bangun petilasan ulang tinggalane Nabi Adam, sing akhir itu pun dipun sebat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakah. Tilasane Nabi Ismail sing akhir disebut Hijir Ismail, itu semua dijelaskan oleh Nabi Ibrahim. Sampai tapak kaki sing nyitak kalih dipun jelasaken sebab ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Jadi niki mulane niki. Di zaman itu karena sama-sama bergerak dan sama-sama menghasilkan peradaban dunia, maka di situ disebut الذي باركنا حوله. Nah, sesama anak turun piye? Ya sudah, yang Yahudi Nasrani biar napak tilasnya di Masjidil Aqsa, yang Islam kembali ke titik awal di Masjidil Haram. Sana bangun Masjidil Aqsa, di sini ibadah umroh utawa haji untuk menguatkan betapa masa lalu ada di dalam sejarah Makkah. Lah, nek petuk piye? Lho kan ngoten niku. Nek petuk piye iki? Yang dadi Nabi to. Iki apa awak dhewe kudu meksa anak putune Nabi Ibrahim sing ning kene, nek petuk ya wis, لكم دينكم ولي دين. Hebatnya itu. Nek petuk terus piye? Iki jelas beda lho kan, Kang. Iki moh kok. Oh, iku si ahlul kitab padha-padha nyekel kitabe Allah. Itu ketika urung konslet, tapi begitu cek konflik urusan agama ora urusan agama wong لكم دينكم ولي دين. Coba nek biyen ora dikei resolusi konflik. Ora ana لكم دينكم ولي دين, mbok mbok. Bendina ngebom bom-boman masjid, bom-boman gereja, kok nontek itu. Kaya ngenane hampir iki 10 tahun yang lalu hampir konslet maneh. Padahal karo nabine sampun diparingi resolusi lewat Isra Mi'raj لكم دينكم ولي دين. Sistem online-nya yo beda. Sing kono sistem online-nya dengan cara sana, kita sistem online dengan cara salat. Nek petuk piye لكم دينكم ولي دين. Tapi ora mungkin iki, ora petuk. Wong loro-loro barokah, ya wis senenge dulur, wis ora usah petuk, ora apa-apa, misale kok ora petuk ya ora apa-apa, nek petuk ya لكم دينكم ولي دين, antar dulur ya wis ayo donga dino dinonga cara wong Malang. Aja kok dadi gotong aku mau nyuwek, dadi banyu aku mau nyeduk, gak, wis ayo donga dinonga. Mula terus akhirnya saling mendoakan اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. Sedina ping 5 awak dhewe. Dongakno niku sedina sudah saling mendoakan. Nah. Sampai akhirnya باركنا حوله niki petuk dina iki. 1400 tahun berikutnya kumpul dadi siji, wis gak iso dibedakno. Barokah Masjidil Aqsa sing ngulon menghasilkan ilmu logam. Saiki awak dhewe ngrasakno neng ndi ilmu logam cekelan handphone. Ayo. Barokah Masjidil Aqsa sing ngulon dadi handphone, dadi mobil, dadi komputer, dadi laptop, sampai takmir masjid saiki nganggo laptop. Dino iki komplit. Nek 50 tahun yang lalu ngono patek petuk sampean. Adzan ngono isik menek cakruk dhuwur kono terus nganggo mon apa waluh sing dawa ngene, iki petuk speaker. Bahkan di Masjidil Haram niku sakniki petuk komputerisasi yang dibikin oleh peradaban Masjidil Aqsa yang bergerak ke Jerman, ke Prancis. Ayo, saiki ra iso. Sampeyan lunga haji niku, biyen gawe gethek dhewe. Wong Malang gawe perahu dhewe teko Sendang Biru niku. Saiki lunga haji numpak pesawat. Teknologi yang awalnya dibikin oleh peradaban Eropa. Jadi perusahaan Boeing, Airbus. Awak dhewe nek lunga haji butuh peradaban pesawat yang dibangun oleh orang Eropa. Sing basike apa? Taurat kali Injil. Tiba-tiba kok Yahudi pateni, ngelangi sampean kok Sendang Biru. Biyen tesih saged. Mulakno sing termasuk sing maju niku dongane mangan. Allahumma barik lana. Lah pokok gak barikli. Nek 50 tahun yang lalu barikli ngono kuwi sik iso. Nandur dhewe. Pupuke tletong sapi, tletonge dhewe. Terus dirit nganggo arite dhewe. Pandene dhewe. Terus ditutu lumpang lesunge dhewe. Terus gawe pawon, pawone dhewe lemlah dimplek-emplek. Gawe napa manci, pancine dhewe teko tanah liat. Terus napa genine kayune dhewe. Bumbune nandur dhewe, lombok nandur dhewe pinggir omah. Diulek coweke dhewe. Lho, iku sik iso gerehe jikuk iwak ning pinggir kali niku sik iso. Lah sakniki manusia kekinian ora iso, campur wisan. Tandur ning sawah, melibatkan pabrik pupuk, agamane apa, bangsane apa, najis apa ora ya wis gak takok, mes niku, urea niku. Terus galengan diurus negara sawahe. Begitu wayahe panen kombi niku Cina sing gawe. Wayahe digiling selepan Jerman. Begitu wayahe dimasak kompore sing gekno Cina Rinnai. Ayo coba. Rice cookere Miyako. Wis kabeh. Gase LPG. Munggah meja pabrik piring, pabrik sendok. Beda kabeh niku sing gaweke bumbu wis ora wonge dhewe, Masako Jepang, Ajinomoto, Sasa. Sing gawenan Madura karek uyahe tok. Sampeyan dhewe gak tau takok pas gawe uyah iki ning tambake nguyuh ta gak ngono, gak takok wis. So agamane beda, sembayang kok gak sing gawe uyah. Mulane wong mriki curiga jangan-jangan pas gawe uyah iki nguyuh. Mula sing dijenengi uyah, sing dijenengi uyuh. Begitu bar mangan sampean jikuk anggur merah. Kula wau dugi langsung suguhane anggur hijau. Tak takokno niki jeruk kuning, jeruk ngajum ta niki, Yai? Mboten. Niku berarti impor. Nek impor berarti harus ada negara menunjuk menteri perdagangan, menunjuk eksportir importir, berarti ada barang masuk, kesepakatannya apa? Bill of lading, letter of intent. Berarti ada jaminan namanya obligasi. Sistem obligasi dibangun oleh Bank Devisa New York, punyanya Rothschild Rockefeller, pengusaha Yahudi. Berarti mangane ono peranane wong Yahudi ayo. Sampean ra iso saiki. Ya Allah. Donya anyar iki. Niki untung niku zaman semonten pun ya wis lah. Lakum dinukum waliyadin alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Lah sementara sakniki sing iso nganggo teknologi sing mirip karo teknologi Lauhil Mahfud niku ya wong Londo sian. Jenenge teknologi digital. Mangkane menungso niku duwe sistem digital sakniki niku gara-gara mereka bangun logam dengan berbagai pernak-perniknya. Rumus logam dituwoto, nek iki karo iki pethuke iki menghasilkan energi apa? Mereka semua sing gawe coding dan algoritmane mriko sedaya sampai lahirlah satelit. Agar menungso lebih mudah berhubungan satelit, cekeli handphone. Handphone nganggo kartu. Urip orane handphone tergantung Kartu. Makanya kartu bisa berhubungan dengan satelit. Satelit punya program didum nang jero HP, iso didum antar HP yang lain, internet, foto, berita didum. Kirim, sing penting duwe wifi. Nek ra duwe wifi, golek wifi gratisan. .co.id. Lah, niku mirip kok ya awak dhewe. Nek awak dhewe niki dereng wujud, urung ana bayarane. Nek niku wau sebab teknologi ana bayar. Awak dhewe duwe teknologi padha. Quran niku downloadan. Menungso niku duwe nyawa yang terhubung kali Lauhil Mahfud. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Mangkane nyawa niku iso berhubungan kalian Lauhil Mahfud. Rogo niki napa mawon iso jejak digitale ono sebab terhubung kali Lauhil Mahfud. Nah, Lauhil Mahfud itu duwe program downloadan Quran. Mulakno Quran niku iso dikirim. Yasin dikirim nang sing mati, saya kirim. Nang duwe butuh kirimi Fatihah, donga niku dikirimi. Niku teknologi kita yang masih belum iso, suruh iso, sing durung iso diduwekno. Kecuali mudin bar ndongakno terus mulai digani berkat ngono tok ya. Tapi tidak bisa diduplikasi, durung iso dadi teknologi. Tapi teknologi ini wis mirip. Quran didum, Fatihah, ini wis didum kono rono ini. Nah, syarat ngirim niku lak kudu duwe wifi ta nggih. Lah, awak dhewe iku kudu duwe wifi. Nek ra duwe wifi, iku diulangi nganggo wifi gratisan. Wifi ne sapa? Wifi ne nabi, wifi ne wali, jenenge tawassul niku. Teknologi gratisan niku tawassul niku. Lah, nabi wali kok duwe paket gede niku sebab napa? Download. Soalnya nabi wali niku download. Qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Tsumastaqamu, ngene download 3 tahun, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Syekh Abdul Qadir, ya Allah, ya Allah, ya Allah, 25 tahun download. Nah, awak dhewe anggere jak download langsung turu. Angger muni ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Aliyeng gringgingan. Mulane awak dhewe iki ra duwe paketan. Mulane sing dipaketan para wali. Akhirnya provider Nabi selalu disebut nek arep ngirim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa. Ini provider utama by name, by address. Terus provider nabi-nabi wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal ulama wa syuhada was solihin. Iku wis ora ngerti iki. Iki jumlahe pira, jenenge sapa, panggonane nang ndi gak ro, pemancare nang ndi gak ro. Terus akhirnya pakai pemancar-pemancar provider wali. Wa ila jami'i auliya illa minal masyariq ila magharibiha fi barriya wa bahriya, tambah karo alamate nendi, ya wis pasrahno provider utama, koordinator para wali. Nah, khususan la hadrati sultanul auliya Syekh Abdul Qadir Al Jilani wa ila jami'i abaina ummahatina masyaikhi masyayikhina, iki lagi user iki jenenge, wa jaddati wa jaddatina wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, al fatihah, bet langsung share it ngoten. Nah, mulane kok ana sing wah donga kok didum. Fatihah kok dibagi lho, aja meneh Fatihah, wong bal-balan wae iso. Wong siji tok sing nyuting ning Qatar diunggahno satelit, dibagi sak donya, jenenge siaran langsung. Lho, mulane ana wong gak percaya donga iso dibagi, wong iku gak duwe TV. Ndek mulane hati-hati sampean. Wali-waline Allah itu pemancarnya, providernya sering dinggo. Sering dipakai. Berhubungan dengan pemancar utama sering kita pakai online. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakah, ini pemancar utama. Sing teko kene online, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Mulane karena online sering ilang sinyale. Ngono tok. Allahu akbar. Ono bakso sinyal ilang. Ting ting bakso ilang. Jadi mulakno hati-hati. Karena kita diajarkan teknologi wifi gede jenenge Lauhil Mahfud. Mangkane wali-wali itu providernya kudu jelas. Nah, saat ini kau pasar wali ini sing ra patek ra kena dicek provider niku. Tidak terverifikasi, ora terdaftar tuh dari wali iki, wali iki. Wong ora terdaftar sebut wali kok coba nggo pemancar iku nang ratutuk mailbox. Saat ini kan wali kathah saat ini. Wali-wali yang kita dipaksa menggunakan providernya. Ono sing wali wis romerot ping 70 barang ngono. Kan akeh saniki niku wali-wali ngoten niku. Wali sing memadamkan api neraka ya mes pesantren bubar. Ora perlu ngaji api neraka dipadamno, malaikat disurati ngono buyar pesantren lho. Ini situasi di mana dunia ini menggunakan sistem cloud ngoten lho. Lah mila sampean sing khataman Al-Qur'an itu penting memahami Al-Qur'an dari dua sisi. Itu sampai nek kepengin ngerti Quran sebagai print out, wong iki downloadan ya. Apalno Quran wis ngerti sampean print out kowe. Tapi nek pengen ngerti rahasiane Al-Quran, sampean kudu belajar ilmu siji meneh. Ilmu coding. Coding dan algoritma Al-Quran. Iki rumusnya beda. Quran ini kan downloadan ya. Bal huwa Qur'anum majid fi lauhim mahfud. Iki downloadan print out 30 juz itu cara belajarnya mbok apalno itu. Tapi nek kepengin ngerti rahasiane, belajar coding sama algoritma Al-Quran. Makanya Quran itu sebab downloadan di password. Mulane ono password nopo? Alif lam mim nun kaf ha ya ain shad alif lam ra kaf ha ya ain sin qaf. Iki dalam bahasa anak sekarang iki coding. Mula rumusnya duduk alif ba ta tapi abajadun hawazun. Kitabe yo seje. Imam Ghazali ketika belajar print out ya Quran iku, tapi ketika belajar coding Imam Ghazali nulis kitab Al-Aufaq. Mamba Usulul Hikmah. Oh, Samsul Ma'arif. Iku kitab coding sampeyan pengen roh. Kang. Sampai ini arep bergerak di peradaban-peradaban kekinian, sampai sinau coding Al-Qur'an. Al-Qur'ane gak iso nang pondok minggir tak ulangi. Nek print out ngono ning Riyadul Quran ngene, tapi codinge ono. Nah, wong Jawa mbiyen nyebute wafak, raja. Iku coding jane ngoten niku, algoritma. Nah, kita lemah hari ini di situ. Kitab-kitab besar biyen itu yang merubah dunia itu Al-Jabar, algoritma, wi coding. Mana kan ada Al-Khwarizmi, Ibnu Rus, Ibnu Sina. Cara print out pemahamannya rada beda mbek sampean. Madhabe siji ngono ya. Itu karena print out, tapi codingnya sampai sekarang dirasakan menjadi ilmu kedokteran, astronomi, astrologi, iki coding kabeh, Kang. Nah, mulane pondok Riyadul Quran ini iso ya sesuk ana kelas coding Al-Quran. Kelas algoritma Al-Quran. Belajar apa? Ya kitab Al-Aufaq, kitab Samsul Ma'arif. Syaratnya apa? Wis apal print out. Jadi wis apal Quran sik, aja kok urung apal Quran, wis sinau codinge. Nah, itu penting. Kudu diulangi ya. Kenapa Imam Ghazali bisa ngerti rahasia-rahasia Al-Quran? Ya soalnya ngerti codinge. Nah, awak dhewe angger petuk coding mesti maknane namung siji padha kabeh, Allahu a'lamu bimuradihi. Wis ngono. Wis Allahu a'lamu bimuradi. Tit, wis gak ono maneh itu bareng ngono. Gak ono sing utek-utek ngene iki. Udik niku gak ono bunga. Ulama mbiyen iki diutek niku. Diuglek-uglek sitok, sitok, siji, siji. Petuk coding dan algoritmanya. Jadi kita tanggungan pondok-pondok Al-Quran. Jadi bar apal kelas coding dan algoritma. Iku kelas khusus kudu ana. Jadi nek golek dhuwit ora nganggo apa, nek mbiyen nek golek dhuwit lah nganggo kae apa, ayat dirham, ayat 1000 dinar ono kok ditulis, ono codinge kuwi jane. Mulane wong-wong biyen angger pengen sekti ngono ono codinge. Idza bathashtum bathashtum jabbarin ini di coding, di algoritma. Lha iki diwafak ono sampean. Sampeyan ditolak karo wong wedok paling ayu sak Ngajum. Sampeyan golek Al-Qur'an, sampeyan coding nganggo coding Quran. I love you, I love you. Sampeyan garek milih innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lha mulane bapak dhewe biyen, nah iki terus templekno. Lho. Tukang pijet ngono coding. Di ngoding Al-Qur'an ditulis di dadekne algoritma. Dari ayat awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala may yuhyil idhama wa ramim qul yuhyi alladzi anshaha awwala marra wa bikulli khalqin. Diitung iki hurufe iki pira nilaine. Engko di coding, templek nang bokonge sing lara plek ngono. Paras langsung. Duh, coding. Karena rumus darah dan penyakit ketemu templek no padha huruf itu padha karo sampeyan ning kene menyet 081374845 tuk ngono karo sing ning Amerika. Sampeyan ngetokno napa? Kartu ATM passwordnya keliru, ya ora metu duwike. Huruf yang ada di sini, yang ada di ATM dan pemes dan keluarnya uang, begitu gathuk tuk rit metu 500.000. Ya. Itu semua dari coding dan itu huruf. Makanya hari ini penguasa dunia itu yang menguasai coding. Mark Zuckerberg damel coding yang sekarang kita nikmati dalam Facebook maupun WhatsApp. Sugih duit tok. Ngono bayar saiki. Dalam satu bulan dari Asia Tenggara dia dapat keuntungan 200 triliun. Coding. Ngeslot itu ya coding. Lapo sampean guyu? Coding kabeh kuwi. Makanya Cina begitu dunia dipakai algoritma dan coding digital, dia yang duwe coding dhewe pakai huruf Cina, lawan Amazon pakai Alibaba, lawan Facebook pakai QQ Renren, lawan WhatsApp pakai WeChat. Kita punya bahasa, ra duwe huruf. Akhirnya nganggo huruf Latin. Nah, huruf Latin kan itu huruf Indonesia. Makanya kita nggak punya ketahanan digital. Nah, cah-cah sekolah sing ahli coding sesuk gawe coding ini. Apakah kemudian ketika kita mendaftarkan coding huruf Jawa ngono, password enak, wong londo mesti ora ngerti. Hono Coroko, password mbel gedes. Makanya nanti harus ada kelas khusus sih, kelas coding. Imam Ghazali duwe Al-Aufaq. Ulama-ulama biyen duwe. Jadi ora ana santri kok terus mulih pondok ora duwe dhuwit ngono ora eneng. Wong Gunung Kawi wae duwe coding kok. Ana codinge Gunung Kawi. Gunung Kemukus, Gunung Kawi, coding. Sampean santri kok apal Quran mulih gak duwe dhuwit ngono. Oh, santri apal Quran bojone elek ngono wis blas. Santri iki wong apal Quran ya, codinge bener ya. Bojone wayu, duwike akeh. Dadi wong apal Quran iki gagah. Lan dhuwit. Ya langit mbok coding, duwike kemerotok. Cuman gak ero kok. Ngono sampean gawe onde-onde. Rumah makan sak Malang kok coding kabeh, pesene nanggonmu kabeh isoan. Wah, onde-onde iki kabeh. Sampean produksi apa ngono, codinge pas ngono, lebokno Indomaret, sak Jawa ndoki sampean sing tiba dipesen. Ngono lha mbabai dhewe biyen niku. Eh, iki gawe ngene. Ngene kene ndak. Mbah Yai napa? Niki lho, kula niku dodolan tomat kok ora payu sampai bosok-bosok. Wis kene kene. Nggih, templekno ning keranjangmu. Ku coding iki jenenge. Saiki ra ono, bahkan ngono kuwi ana musrak, musyrik kae. Ya kan? Lho mangkano. Islam ini duwe Quran. Kita sudah diajarkan sama nenek moyang kita untuk bikin coding. Tapi hari ini itu gak pernah pelajari. Sampai bar ngapalno print out, sinau coding Al-Quran. Jadi bar apal 30 juz itu terus akhirnya belajar rumus hurufnya. Jadi nek sampai akhirnya bila sautin wala harfin niku temu, pasti akan ada. Ulama biyen kabeh duwe. Lah akhirnya saiki sing menikmati ya wong kono. Rumus logam kono sing nyekel, rumus kono sing nyekel, saiki ya enak. Dan hari ini ketemu yang disebut alladzi barokna haulahu niku. Tempuk dadi siji. Kiai ngaji ngene iki ya Pokari Suwet sing gaweke ya wong kono. Kenapa nih? Mularutan penyegar, cap kaki tiga. Sing gekno ya wong kono. Rumus biji plastik ya kono sing gekno. Sampai ngaji wis sedotane kono sing ngene. Sampeyan gawe opo atinan? Anak-anakku sekalian yang ahli-ahli Al-Qur'an. Gawe apa sampeyan? Ayo. Salat fajar rong rakaat. Khairum minad dunya wa ma fiha. Ini iki kudu lompatan pondok pesantren Riyadul Quran ya kudu gawe jurusan khusus pasca print out. Itu belajar coding. Oh, dadi kabeh yakin. Lelene sampean-sampean coding iki 20 dina wis 1 sekilo iso. Dene codinge bener iki biji semangka sampean uncal ngono 3 dina wis woh ana. Kitabe jenenge Jan Jalut. Aja kok anggap kuwi wah iki musyrik huruf iku coding. Nah itu, tantangan terbesar adalah hari ini alhamdulillah resolusi masa depan sudah dibikin di Isra Mi'raj. Jadi kita sudah perlu ribut karo wong liya. Beda agama wis lakum dinukum waliyadin. Saling mendoakan lah. Tinggal bangkitnya kita ketika dikasih Al-Qur'an iki piye? Kono iso bangkit dikasih Taurat, kono iso bangkit dikasih Injil. Dan hari ini kita make. Yang ada di kepala ibu-ibu semua itu produk kono, triliunan asetnya. Kita mulai jilbab sampai lipstik, sampai odol, sampai idep dawa, sampai isido, sampai blush on. Iku rumusnya kono kabeh sing gawe. Bagaimana mengolah zat iso dadi idep persis koyok moto, kono sing gawe. Iku rumusnya rumus kimia semua, alkimia. Nah, itu dulu berasal dari ulama-ulama Islam, tapi karena dianggap Mu'tazilah, akhirnya terus ora kanggo. Sementara hari ini biyen sing ra dianggokno, wayahe saiki dhewe melok nganggo wal akhdhu bil jadidil aslah al muhafadzah. Kita wis komplit lah. Carane sholat, fikih, kabeh sudah komplit, tinggal bagaimana melengkapi kebutuhan agama. Sing Kanjeng Nabi ngendikake mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Allah dikai ngerti urusan agama. Khairone nakiroh, maknane khairon kamilan, keapian kang sampurna. Apik sempurna gak iso ngadeg dhewe nek dheke menungso, sempurna niku dheke Allah. Sampean salat nutup aurat, ndak ada yang mikir piye carane gawe pabrik kain. Kita sholat wudhu, sing nyiapno keran, pipo, sanyone Mas Pion. Sing bangunkan rumus bangunane pabrik semen. Padahal kita setiap hari bangun masjid. Kita selalu maca Quran. Sing nyitak Quran wong kono pakai mesin cetak. Sing gaekno kertas wong kono. Dan itu dari mana? Dari rumus-rumus yang alladzi barokna haulahu. Rumus-rumus yang ada dalam Taurat, rumus-rumus yang ada di dalam Injil. Malah kita selalu berdebat, Injil palsu, Taurat palsu, tapi mereka bergerak dari situ. Yeah. Nah, itu beratnya. Beratnya Al-Quran karena apa? Mengemban misi kehidupan. Dan sudah tidak saatnya lagi kita tidak mengerti coding dan algoritma Al-Quran. Nunggu penting luar biasa. Hari ini kita tadi siji kumpul komplit. Pengajian sing kek mic ya teko kono. Apa ngising lho sing kene kok kono kabeh. Ana sing gek American style, WC jongkok, WC duduk. Males cewek sing gekno tisu wong kono, sing gekno pempes wong kono. Mencret sing gekno obat mencret kok kono, ben terus stop, diatap, diapet. Macet sing gekno Dulcolax ya wong kono. Ini gekno apa? Ya selama ini karek paling nggawa banyu dongano yai, nabuh ngono. Itu juga pakai coding download. Nah itu. Kaum muslimin kehilangan ilmu yang luar biasa dan banyak. Mulane sampean sing wis hafal 30 juz, ayo mulai belajar. Kita tingkatkan. Tafsirnya delok Google kiai-kiai wis akeh sing nafsiri. Karek milih kiai sapa sing mbok senengi ngono tok. Tafsir ya dibuka lebar, dibuka luas dalam seluruh kitab tafsir. Tinggal kita bagaimana menjelaskan kembali coding-coding huruf-huruf Al-Quran. Semoga-moga sampean kabeh difutuh kalian Allah, membuka kembali apa yang ada di dalam Al-Quran. Koyo ulama-ulama biyen. Dungane Allah maftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wansur alaina rahmatak wa dzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Niku dungane sampeyan ngaji diwaca. Insyaallah futuh. Jadi ini ono pertanyaan lima ta'akhkharal muslimuna wa taqaddamal akharun. Kenapa yang lain maju dan kita mundur? Ya kita meninggalkan banyak sekali pelajaran yang mestinya diajarkan. Kan sedih kadang itu loh nggih. Lulusan wis apal 30 juz, terus kau nyambut gawe kau hubungannya karo Quran, bahkan kemungkinan Qurane hilang. Sedih. Mulai terus dipaksa rabi ngono. Nek ngerti ngono wedok mulih ana lanang ganteng sugih, algoritma kan dipakai I love you. Ora ngasih dipaksa wong tuane kon digolekno bojo sing elek ngono gak. Lanang ya ngono, golek ana wedok ayu anake wong sugih diwafak. I love you. Nggih. Lha niki lho. Mila Al-Qur'an ini gudang ilmu. Karena Al-Quran penyempurnaan Taurat, penyempurnaan Ini gudang ilmu, dia lebih banyak ilmunya. Tapi kita yang melupakan dan melalaikan bahwa di saat teknologi huruf hari ini sedang mencapai puncak di teknologi digital, kita juga punya huruf yang sebenarnya bisa membuka rahasia-rahasia dunia. Nggih. Muga Pondok Riyadul Quran mampu mencetak kader-kader yang mampu membuka rahasia-rahasia Al-Quran, coding dan algoritma Al-Quran. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakiran la yuwafi ni'amaka wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa anzilna rahmatak wa takdimna wa nasina min ya Allah. Ij'al lana dzurriyyatina talamina al khair ibadal Qur'an wa sunnah qiyamah muslimin qasidana maqasidana akhirah. Harus rizqan halan dan baina ummahatina syaikhina syaikhina wa jadina semua waghfir lahum warhamhum wa anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum lana jinan. Allahumma ij'al qabrahum jannatan min Rasulullah fi aqim min al-jira rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin wa ala alihi nuril lisan bi nuri fi kulli lamhatin sadama Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah.